Wit waru lanang ya kuwi wit waru kang godhonge mawa wulu. Uripe kuwi ndoyong manglung kali. Jarene umure wis kawak. Mbuh, pirang puluh apa atusan taun aku ora ngerti. Saben wong mung kandha kawak. Ana sing nambahi jare wit waru doyong kuwi wis ana sadurunge dheweke lair. Kamangka nalika aku takon, dheweke wis umur 62 taun. Tak pikir bener apa ora kandhane. Kowe aja pisan-pisan lungguhan ning kono. Kuwi omahe Nyi Blorong. Kandhane ngelikake. Ra ngandel takono wong-wong desa kene sing sak pantaran karo aku. Saya nyakinake. Pancen ngono, ora lanang, ora wadon sing sak pantaran karo Wawira padha kandha kaya ngono. Lagine cah-cah nika do jelok-jelokan king mriku. Tirose angker wak. Adus kali nek dereng wani anjlok king mriku, tirose dereng cah lanang. Pitakonku semu melehake. Cah-cah tambeng aja do ditiru. Ngguguo omonganku. Nggih, aku terus pamit arep bal-balan. Kandhane Wawira janjane aku wis lali. Ndadak Bawon ngajak mancing. Jarene kaline wis akeh iwake. Kapan won? Sok Kemis. Jame bakdo magrib tekan ngisak. Tenan lho, aja ngapusi. Aku saguh lan manti-wanti. Bakdo magrib, aku wis muncluk marani waru doyong. Kepisku tak sengkelitake bangkekan. Lampu ting tak cangking tangan kiwa. Tangan tengen nggawa walesan. Saka kadohan aku weruh regemengane wong-wong nongkrong ana waru doyong. Wis suwe won. Agi. Entuk po? Entuk siji lele. Aku mapan nongkrong ana mburine adu bokong. Bawon madhep ngetan, aku ngadhep ngulon. Bismillah. Plung. Pancingku cumemplung kali. Kali tuntang iline ngulon. Bener kandhane Bawon. Kaline wis akeh iwake arep padha mijah. Mangsa bediding padha arep mendhok. Mula aku karo Bawon bola-bali nyendali pancing. Bola-bali iwake kena pancing. Bener kandhamu won, celulukku. Dheweke ora wangsulan merga pijer nyendali pancinge. Saka kadohan ana damar mlering mlaku ngetan. Ombak kali dadi gedhe. Aku grenengan. Yamene tik ana prau won. Bathi ngombak-ngombaki kali, iwake do wedi ya. Prau ra urus kok. Karone arep ngopo? Wangsulane Bawon uga grenengan dhewe. Damar mlering saya cetha mlaku ngetan. Ombake saya gedhe nyempyok-nyempyok gampenge kali. Praune po gedhe to? Tik ombake ngebur. Yakne ya, tur gawane abot. Bawon melu mbenerake pangudarasaku. Aku karo Bawon isih tetep mancing, senajan ombake selot gedhe. Konsentrasi dadi buyar. Merga damar mlering kuwi saya cedhak tur mawa swara was wus kaya ambekane wong slulup. Terus mencungul. Won, praune wis cedhak. Tik suarane ngosos ngono. Dheweke noleh ngulon. Melu maspadakake banjur celathu. Tik gandane kok arus men ya? Heeh. Engko gek prau iwak won. Gajebke. Sidane aku karo Bawon ora nerusake olehe mancing. Malah maspadakake renggunuke prau sing damare mlering. Swara ngosos lan ngesese malah saya cetha. Anehe ora ketok wong sing melahi. Bawon nyekeli pundakku. Aku cekelan pangwaru. Praune saya cedhak. Nanging suwe-suwe yen ditamatake kaya glugu kintir nyungsang. Bongkote ana ngarep. Oyote pating krembyah kaya sungut. Damare sing maune mlering dadi saya mlorong. Swara ngeses-ngeses saya cetha. Kaya ambekane wong nglangi gaya dada. Bongkotan glugu muncul kemelem kaya endas bajul. Glugune bisa mendak mentungul kaya barang lemes. Ombake kali saya gedhe. Suarane pating kecopak, pating krebyuk. Nampeki gampenge kali kiwa lan tengen. Wite waru doyong katut obah, miyur-miyur. Bawon njawil pundakku, ngajak oncat saka wit waru doyong sing saya suwe saya mentelung, anclap lumahe banyu. Su, sajake dudu prau. Lah apa? Aku takon karo wiwit ndredeg. Kaya ula gedhi. Ayo, do mlayu kok kene. Ndedep ning glagahan etan kae. Nek wani didelok saka kono. Aku manut. Lampu ping tak pateni. Persis tekan wetan dapuran gelagah, banyu kali tuntang kaya dikebur nganti mblabar tekan tanggul. Gelagahe mosak-masik kena sempyoke banyu. Aku karo Bawon teles kebes keguyan banyu ombak sing lanjak sak dedeke wong. Swara kemebul karo ngesese cangkem keprungu nggegirisi. Dumadakan mak telolor endas ula sak bonggol wit klopo. Dengengek terus ngranggeh wit waru doyong. Awake sak glugu manglung nggubet wit waru mau. Sisike pating krelip kena sorote rembulan tanggal tengahan sing wis ndadari kawit sore mau. Aku karo Bawon ngewel, dengkelan, ora bisa jumantah, apa meneh mlayu. Kegawa wis kadung. Senajan atine mung kari sak menir, diwanek-wanekake nglongsor ana suketan tanggul mburi dapuran gelagah. Karo tansah nyawang wit waru doyong sing wis kanclap lumahe banyu merga digubet ula sak glugu kuwi. Bocah loro, aku karo Bawon, ora wani kumecap. Cangkemku gathik, semono uga cangkeme Bawon. Buktine mung bisa tudang-tuding tok. Mbuh, wis pirang jam olehku padha glongsoran ana tanggul mburi dapuran gelagah. Ngerti-ngerti wit waru doyong ora ketok. Sing katon mung keluk putih gembuleng mendhuwur kenceng. Kaya glugu sungsang. Nyipati kahanan elok mau nganti ora weruh keplase keluk mau menyang ngendi. Apa munggah menyang langit? Apa menyang ngisor waru doyong? Ora ngerti. Sing cetha wite waru doyong wis pulih kaya maune. Sakala kuwi aku karo Bawon bisa njerit bareng njaluk tulung. Tulung! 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 Anehe, aku karo Bawon padha ora bisa ngadeg. Sikil papat kaya gantet dadi siji. Bareng wong-wong padha metu mlayoni olehku padha tulung-tulung, jebul sikil papat kegubet suket lawatan. Kencenge ora ilok-ilok. Wak Wira sing mlaku ana ngarep dhewe, weruh aku bocah loro pating kruntel malah melehake. Lah, liduk ra? Piye omongku? Iki rak malem Jemuah Wage. Nyaine teka mrene. Kandhane karo keduwet-keduwet nguculi bandan. Ngandel ra? Tembunge isih kober melehake meneh. Nggih, Wak. Wangsulanku bareng. Oleh, lehmu mancing. Angsal. Jal, deloken kepismu. Bareng kepis loro dibuka, siji wae ora ana iwake. Aku karo Bawon mung plingak-plinguk. Ora ngerti sebabe dene iwake ora ana. Wak Wira tanggap yen aku cah loro kebingungan. Iwakmu dijaluk nyaine meneh. Ngerti? Ora entuk balane mbok pancing. Kuwi mau kabeh sing padha nderekake kondure nyaine. Ngerti? Wis, ayo do mulih. Pangatake karo jumangkah ndhisiki laku. Aku karo Bawon mlaku bareng. Digiring kaya maling kecekel. Dina sesuke rame dadi guneme wong sak desa.